minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu dzurna wasma'u walil kafirina adzabun alim. Ma yawaddul ladzina kafaru min ahlil kitabi walal musyrikina ayyunazzala alaikum min khairim mir rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha' wallahu dzul fadlil adzim. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairim minha aw mithliha alam ta'lam annallaha ala kulli syai'in qadir. Alam ta'lam annallaha lahu mulkus samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Sampai gak sarang-sarang diterjemahkan. Bismillahirrahmanirrahim. He eling-eling wong akeh kang padha iman aja padha ngucap sapa sira kabeh ing lafal ra'ina lan padha ngucap sapa sira kabeh ungdurna lan padha ngrungokake sapa sira kabeh lan kadhe wong-wong kafir utawi siksa kang perih ora seneng wong-wong kang padha kafir saking ahli kitab lan ora wong-wong kang padha musyrik yen to den turunaken ing atase sira kabeh saking bagus-baguse saking pangirane sira kabeh utawi Gusti Allah iku nertemtokake kelawan rahmate Gusti Allah ing wong kang ngersakake sapa Allah utawi Gusti Allah iku duweni kanugrahan kang agung. Lamun busek sapa ingsun saking ayat atawa ingsun lalekake ing ayat ingsun tekaake
kelawan kang luwih bagus saking ayat mau atau sepadane ayat ana toh orang ngerti sapa sira teman sedone Gusti Allah ing atase saben-saben suci iku maha kuwasa ana toh orang ngerti sapa sira teman sedone Gusti Allah kaduwe Gusti Allah kerajaan langit lan bumi lan ora ana kaduwe sira kabeh saking sakliyane Gusti Allah saking kang nulungi lan ora ana kang nulungi. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo dipun simak. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina. He wong kang padha iman, sira aja padha ngucap nalika Kanjeng Nabi mulang ra'ina. Ra'ina niku artine mugi panjenengan napa niku ngreksa kula. Nah niki tiang-tiang Yahudi niku awit jaman riyen niku senengane merubah-merubah ciptaane Gusti Allah, merubah-merubah dawuhe Gusti Allah. Merubah ciptaan niku nek sing cara fisik niku senenge napa niku khoza. Khoza niku potong rambut dipetak-petak, enten sing digondrong, enten sing dipetak, digambar-gambar. Niku namanya khoza, niku cukurane wong Yahudi. Nek potong rambut sing saya niku nggih modho gundul napa dawa nggih dawa tapi sing rapi. Nek khoza niku mamane mriki ditipis ya to. Dadi gambar-gambare napa ditipis masa gundul nek dhuwure gondrong niku namanya khoza. Niku wong Yahudi ngene. Wong Yahudi ugi seneng napa niku nek enten tiyang Islam padha ngece. Ade rumiyin nek enten tiyang-tiyang Islam sami ngaji kane Kanjeng Nabi. Di para sahabat niku nek Kanjeng Nabi mulang ngaji sami roina ngoten. Nggih Kanjeng Nabi panjenengan mungkin saged njaga kula. Ro'a niku artine angon. Ro'a kayar khaulal himah ro'a. Ra'iyah. Ra'iyah niku rakyat. Bahasa Indonesiane rakyat, bahasa Arabe ra'iyah. Ti wong sing dingon. Nah, pemimpin ra'i sing angon. Sing dipimpin jenenge ra'iyah, rakyat. Jadi para sahabat sami matur ra'ina. Lah wong Yahudi niku krungu. Terus ra'ina niku dalam bahasa Yahudi niku elek, jadi diplesete. Dadi krono wong Islam ngaji ya wong Yahudi niku etok-etok nira-nirake wong Islam ra'ina, tapi kalih nek cara Jawa nek ngiwi-ngiwi kan Mas. Ngiwi-ngiwi niku ngece lah. Ngece. Ra'ina ati karo beyak-beyak nek ngece. Wong Islam enak. Lajeng terus ayat niki. Wong padha iman nek sira aja ngucap roina, tapi sira padha ngucap ungdurna, yuk kon genti. Ungdurna. Mugi panjenengan gatosaken kula. Nadhara niku memperhatikan. Nanti nek ro'a niku melihat dengan mata kepala. Ro'a. Ro'a itu samaa, aku roh langit. Ro'a itu mar'atan, aku roh wedok. Nah syahadane nyekseni. Syahid tu atil faza, aku nonton televisi nyekseni TV. Tapi nek nador tu niku melihat tapi juga dengan hati. Melihat memperhatikan niku pakai nador. Di ungdurna mungkin panjenengan gatosaken kula. Wasma'u lan padha ngrumakake sapa sira kabeh. Jadi syariat Islam itu selalu menselisih orang-orang Yahudi. Teng babagan kene napa mawon. Wong Yahudi niku nek enten sesuatu yang menakjubkan niku tepuk tangan. Aplaus. Syariat Islam mboten. Nanti nek enten sesuatu yang menakjubkan mboten barang tepuk tangan. Nek umpamane tepuk tangan nggih enten. Mboten enten. Penting syariat nek wong wedok nelokake umpamane enten imam kleru niku ada tepuk mboten enten tapi enten.
biar menyelisih dengan orang-orang Yahudi. Wong Yahudi ngoten niku. Wong Yahudi niku senenge ndek brengos niku tinggu dawa, tapi jenggote dikerok. Jenggote dikerok halus. Nah, syariat Kanjeng Nabi niku nek kumis niku dirapikan, sing penting ora nyabrang lambe. Makanya kumis niku basa Arabe syarib. Artinya saroba kan ngombe lho. Syarib iki melu ngombe, nek ngombe iki brengos kan melu Pak wedang kena wedang. Syarib. Artinya kumis itu dirapikan apa dikerok. Tapi nek jenggot dirapikan, mboten marang dikerok tapi dipotong. Dipotong, dirapikan. Syariat sing ngoten. Karena wong Yahudi ngoten niku senengane di syariat Islam itu semuanya menselisih orang-orang Yahudi. Wong Yahudi boleh ro'ina tapi kalau ngiwi-ngiwi terus dawi. Aja ngucap ro'ina, saya ganti umdurna. Karena umdurna niku mungkin dalam bahasa Yahudi tidak ada arti yang tidak baik. Ro'ina niku diplesetake. Jadi arti sing boten sae. Rumiyin tiang-tiang Yahudi niku bar diselametake Nabi Musa niku dipun dawuhi sujud kan njaluk ngapura kalih Gusti Allah, tapi malah napa? Malah mledingi ini bakal riyen sing dijoke. Terus diken didhawuhi Gusti Allah kan napa ndonga hittatun. Hittatun artinya ya Allah mugi panjenengan ngapura dosa kula. Tapi diplesetke dadi hintatun. Hintah artinya gandum. Ya Allah kula njaluk gandum kemawon kan ngeceni kalih Gusti Allah. Padahal niku tasih enten nabine lho, zaman Nabi Musa. Enten nabine wani kurang ajar meneh napa? Pun mboten enten nabine. Pamila orang-orang Yahudi sekarang itu lebih kurang ajar lagi karena pun mboten enten nabine. Enten nabine wani ngeten niku. Di pada zaman Nabi Musa. Wa kulum durna wasma wadil kafirina adzabun alim lan kadhe wong kafir ana siksa king pedih. Nggih menika teng mriki disebut-sebutaken tiang-tiang Yahud. Ma yawaddul ladzina kafaru min ahlil kitab. Ora seneng, ora ridho wong-wong kafir saking ahli kitab, wong kafir Yahudi Nasrani. Walal musyrikin lan ora seneng uga wong kafir saka wong musyrik. Nah, teng mriki tiang kafir niku dalam akidah Islam kita ada dua macam. Yang satu yaitu ahli kitab, yang satu tidak punya kitab. Nah, yang ahli kitab niku napa? Rumiyin pun dituruni kitab tapi tidak napa mboten derek kitabe, malah kitabe diubah-ubah. Nggih menika tiyang Yahudi kaliyan tiyang Nasrani. Tiyang Yahudi rumiyin dituruni Taurat, tiyang Nasrani dipun turuni Injil lan ugi dipun ngamalaken Taurat. Jadi yang Nasrani niku zaman Nabi Isa mengamalkan Taurat sekaligus Injil. Ini saat dari Nabi Isa namung Taurat kemawon. Dan itu khusus untuk Bani Israel. Di Taurat Injil niku khusus untuk Bani Israel. Jadi wong Jawa barang mboten angsal. Karena wong Jawa mboten Bani Israel. Wong Jawa khusus Taurat Injil itu hanya kepada Bani Israel. Nabi Isa ngendika wa rasulan ila Bani Israel. Allah mengutus Nabi Isa khusus untuk Bani Israel. Karena tiang-tiang Bani Israel utawa Bani Yakub niku bola-bali dituruni nabi, dituruni kitab padha napa? Padha kurang ajar kalih nabi ini. Bani Israel sing Islam nggih enten. Kadene sahabat Abdullah bin Salam, tokoh Yahudi tapi Islam. Pendeta zaman rumit, pendeta nggih kathah sing sami mlebet Islam. Karena apa? Mengamalkan Taurat dan Injil apa adanya. Kama unzila, sebagaimana Allah turunkan. Pramila teng mriki dipun sabutaken tiang-tiang kafir saking kelompok Yahudi Nasrani lan tiang kafir saking musyrik, berarti mboten gadah kitab nek zaman Kanjeng Nabi, tiang-tiang penyembah berhala. Saged saking kafir Quraisy utawi suku-suku Badui sanesipun. Saniki ya tiang-tiang agama-agama selain Yahudi Nasrani niku ibaratnya agama bumi, ciptaan manusia. Jadi biasanya
berasal dari olah pikir dari seseorang, filsafat ya, jo akeh sing mengikuti dadi agama juga. Tapi nek mung Gusti Allah agamane namung napa? Islam. Innaddina 'indallahil Islam. Angin pastine teman setune agama mung Gusti Allah niku nggih namung Islam. Sanesipun nek cara Islam mboten agami. Walaupun nek cara negara diakui agama, tapi nek cara Gusti Allah mboten dipun akui sebagai agama. Karena innaddina 'indallahil Islam. Ora seneng wong kafir saking Yahudi Nasrani lan ora seneng wong kafir saka golongan musyrik penyembah berhala yen to Allah taala niku nurunaken dumateng kula bayan sami nggih menika dari kebaikan dari Tuhan kalian yaitu wahyu kenabian. Dadi wong-wong Yahudi Nasrani niku mboten seneng nek Gusti Allah niku nunjuk nabi saka Bani Ismail saking tiang-tiang Quraisy. Gimana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal wallahu yahtassu bi rahmatihi may yasha. Allah mengkhususkan dengan rahmatnya kepada orang yang Dia kehendaki. Gimana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila tiang-tiang pengikut Taurat Injil niku ketika sinten niku Ibu Aminah kalih Said Abdullah nikah niku mereka sudah tahu, maka mereka berbondong-bondong hijrah ke Mekah ingin punya anak ben anaknya jadi nabi. Jadi nek kabar nabi akhir zaman lahir nang Mekah niku wong yang di Nasrani pada ngerti. Dene sing adol lemah, adol sawah barang gawe napa pindah teng Mekah, teng mereka ngontrak napa tuku tanah, terus gawe anak teng mriku. Tujuannya napa mos ben anake dadi nabi. Jadi mereka sudah tahu nabi akhir zaman makin lahir teng Mekah. Akhirnya napa ketika lahir seorang nabi, seorang bayi yang tanda-tandanya sudah ada dalam Taurat Injil kok lahirnya ora saka Bani Israil. Nah, terus enten sing spontan mati ya, kaget. Enten sing malah njuk oleh hidayah mlebu Islam. Kok cocok karo Taurat Injil. Enten sing gething, sing sengit. Sengit yo merovokasi ben wong ora percaya. Ya macam-macam niku. Nah, akhirnya mereka mboten seneng. Sing mboten seneng ya diikuti banyak orang menjadi tiang-tiang kafir akhirnya. Karena yang mereka ora seneng yaiku sebagian wong kafir saking Yahudi Nasrani lan wong kafir saka wong musyrik. Yen to Allah Ta'ala niku memilih seorang nabi dari orang yang Dia kehendaki. Menika saking suku Quraisy. Wallahu dzul fadlil adzim, utai Allah niku nggadahi kanugrahan ingkang agung. Salajengipun teng Al-Qur'an iki enten ayat nasih enten mangsuh. Niku dipelajari dalam ilmu usul fikih. Jadi tidak semua ayat Al-Quran itu kena digunakan. Ayat-ayat mangsuh yang mboten asal dipun gunakan. Lah ketika Al-Quran itu ada nasih mangsuh, terus wong Yahudi niku padha ngece dhateng wong Islam. Wah, melu Kanjeng Nabi Muhammad malah mencela-mencela saya akon ngene sesuk akon ngene beda to. Saiki akon salat madhep nang Baitul Maqdis, sesuk dikon pindah nang Ka'bah. Nabi ini ora konsisten, rasa melu anane. Maka turun ayat yang tadi, manang sahmin ayatin, engsun ora menghapus dari suatu ayat atau kami lupakannya, kemudian kami mendatangkan yang lebih baik dari ayat tersebut. Artinya Allah Ta'ala nurunake ayat sing mangsuh niku. Ayat sing nasih yaitu menghapus, jadi nasihnya menghapus, mangsuh sing hapus. Niku tujuannya apa? Tujuannya pertama adalah tadarruj fil hukmi. Jadi Allah Ta'ala niku nek menghapus suatu hukum niku pelan-pelan. Pakai napa nggih? Cara Inggrisnya step by step, tidak langsung. Contohnya apa? Contohnya ayat tentang Homer. Homer niku sudah mentradisi di kalangan orang-orang Quraisy. Jadi ketika Abdurrahman bin Auf niku nikah, niku disuruh Rasulullah untuk membuat walimah.
aulim walau bisatin. Tinggal walimah walaupun nyembelih wedhus siji. Nah, bar nyembelih wedhus niku udah mendem ya. Ngombe-ngombe ini tasih dereng diharam ini. Masih boleh. Minuman keras masih boleh. Nah, kemudian awal-awal ayat turun ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara. Kowe kabeh aja nyedhaki salat nalika dalam keadaan mabuk. Dadi nek pas ora mabuk niku mboten napa-napa. Dadi mamane salat Isya, bar Isya niku mabuk mboten napa-napa. Mangke subuh niku pun sadar. Dadi mun mboten terpengaruh minuman. Tapi nek bar maghrib mendem mboten oleh, mari mendekati Isya masih terpengaruh minuman. Lah bar do pesta dengan Abdurrahman bin Auf niku enten sahabat ngimami ini niku karena terpengaruh minuman sing diwaca surat Al-Kafirun lane ora kewaca. Kudune kan la a'budu nama tak butuh. Jadi ma'budu nama tak butuh. Aku nyembah kaya sing mbok sembah. Makmume geger kok wacane ngene lane ora kewaca. Ternyata dia masih terpengaruh minuman. Terus turun ayat meneh yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima itsmun kabirun wa manafi'u linnas wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima. Sahabat tanglet hajane khamre hukume piye to? Terus khamre ana manfaate, ana madharate, ana dosane. Jadi antara manfaat karo dosane ki luwih gedhe dosane. Dadi wong kon mikir dhewe. Pengen gue pengen ora. Manfaate ya ana, mungkin ben awake anget nomor pripun. Tapi dosane ki luwih gedhe, madharate luwih gedhe. Akhirnya terus lali yo macane ayat barang ngene niku. Oh niku kita mengambang. Hukum khamr masih mengambang. Nah, terus akhirnya setelah kejadian enten ngimami keliru niku terus turun ayat terakhir la taqrabus anapa niku innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuhu. Teman satune khamr, judi, mundi nasib dan sebagainya itu perbuatan setan, maka jauhilah. Lah bar niku khamr minuman keras baru dilarang. Awal-awal ini masih dereng dilarang. Nah melo ayat la taqrabus sholata wa antum sukara niku ayat napa? Mangsuh mboten kena gawe dalil. Mboten kena gawe dalil. Karena apa? Sudah dinasah dengan ayat yang terakhir. Mboten niku. Nah melo nek tiyang-tiyang sing terkadang memahami ayat Al-Quran dari terjemahnya saja, ini bahaya nih. Kalau pernah nih contoh sing keliru, ampun diamalake. Kalau pernah kok Jumatan, sing khotib ini kok nggih kita memahami Quran berterjemahan kok. Nanti piyambake niku melarang orang di nek wong salat orang ngerti artine jare salate rasah. Kenapa? Jare kaya mabuk ayatnya niku jare. La taqrabus sholata wa antum sukara. Padahal ayat itu ayat sing wis mangsa ngoten. Jarine nek salat ora ngerti sing diwaca kuwi jarine kaya wong mabuk jarine. Nah, dalile niku la taqrabus sholata wa antum sukara. Nah, niku kan salah kaprah niku. Salah kaprah padahal ayat-ayat mangsa mboten kena dienggo. Contoh mulai ayat mangsa. Pamane enten tiyang kafir kali Islam perang. Nah, adalah penguasane niku nggih pengine rakyatnya damai lah. Mana kabupaten A Islam, kabupaten B ora Islam, perang. Pemerintah meneng-meneng ae, lakum dinukum waliyadin. Nah, niku nggih mboten kanggo. Karena apa? Lakum dinukum waliyadin niku ayat mangsuk. Dulu ketika awal-awal Islam niku Kanjeng Nabi kan dijak kompromi kali wong kafir. Aku gelem Islam syaratnya dino iki nyembah patungku tapi sesuk aku tak nyembah Gusti Allah. Turun ayat nama laku dinukum waliyati. Nah, pemane wong wis Islam wis kuat ya dimusuhi wong kafir, njok Islam kan meneng wae alasan lakum dinukum waliyati mboten kanggo niku. Ya ayyuhalladzina amanu qatilul musyrikina ka'afatan kama yuqatilunakum ka'afah. Niku ayat sing nasr. Jadi nek wong kafir merangi ya kon merangi ngeten lho. Ora njokan meneng wae lakum dinukum waliyatin mboten niku ayat sing riyen. Ketika Islam masih sedikit.
Niki ilmu-ilmu ngeten niki ya kedah ada yang paham. Namanya ilmu usul fikih. Enten nasih, enten mangsuh. Ada yang dimangsuh dengan hadis. Ada Quran dihapus dengan Quran. Ada Quran dihapus dengan hadis. Ada hadis dihapus dengan Al-Quran. Itu enten. Namanya ilmu usul fikih. Di pesantren diajarkan menaik pun kelas gangsal. Para alfiyah ini pelajaran usul fikih. Makanya yang mriki Allah Ta'ala dawuh ketika Allah Ta'ala menghapus suatu hukum itu tujuannya Allah Ta'ala akan menurunkan yang lebih baik dari hukum itu. Kalau menawi yang awam diajak mempelajari tafsir namun memahami terjemah itu mau ayat-ayat maksud gawe dalil bahaya nih. Dalil itu boleh ide Al-Quran. Boleh ide. Padahal seperti itu, ada nasih, ada maksud. Alam taklam, ana ta ngerti sapa sira ora. Alam taklam, tidakkah kamu tahu bahwa Allah Ta'ala itu berkuasa atas segala sesuatu. Ya, baik membuat ayat nasih dan maksud. Alam taklam, ana ta ora ngerti sapa sira temen Allah Ta'ala iku duweni keraton kerajaan langit dan bumi. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wa nasir. Lan arana kadosa kabeh saya saling Gusti Allah yaiku zat kang nulungi waliyin kalian nasirin iku sinonim. Enten sing terjemahke waliyin iku pelindung. Enten sing terjemahke nggih pelindung penolong sami mawon. Sinonim waliyin wala nasirin. Terus ketika Rasulullah itu beliau dakwah di Mekah, niku surat-suratnya kan ayat-ayatnya pendek-pendek, ayat-ayatnya pendek, tetapi maknanya dalam-dalam. Nah kemudian ketika Islam sudah banyak, sudah pengikutnya banyak, kemudian turun ayat-ayat yang Madinah, itu banyak berkaitan dengan hukum-hukum, ayatul ahkam. Nah rumiyin ketika Rasulullah niku teng Mekah, niku banyak juga orang-orang Islam yang boten sabar. Karena dimusuhi datang orang kafir itu ajak perang kalian Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mau yang kafir diperangi mawon. Adus pun mboten sabar. Tapi karena Nabi belum didhawuhi Allah Ta'ala untuk berperang, Nabi nggih mboten terus perang, masih sabar. Di orang kafir yang tetap sabar. Tapi ketika sudah ada dawuh perang, maka perang. Dan orang-orang yang dulu mengajak itu ternyata malah tiang-tiang munafik. Akhirnya ketika perang diwajibkan betul malah dia nggak berani. Nah ini biasanya tiang ngeten niku wong sing cari muka. Jadi gayane sok wani tapi bahasa ditenani malah mboten wani. Sejak zaman Rasulullah sudah ada orang seperti itu. Nah, nanti ayat-ayat yang ayat-ayat kital istilahnya di Quran ini ayat-ayat kital itu ayat nasih. Tapi ayat-ayat ketika seperti lakum dinakum waliyatin itu pun mangsuh. Berarti nek digawe dalil mun mboten tepat. Mboten tepat. Cuma pramila tepatnya nggih untuk mengajari kepada anak-anak kita. Nah, kita kan saat ini toleransi kebablasan toh. Toleransi kebablasan apa sih di masjid nyanyi gereja barang tak karuan. Ini toleransi kebablasan. Pesantren kiai barang cari ini kiai apa? Pidato nang gereja barang ya. Kebablasan. Toleransi yang kebablasan. Nah, tidak memahami di Islam itu harus dipahami ilmunya secara komprehensif. Komprehensif itu berurutan. Jadi mamane enten kiai mungkin lah tapi nggak pernah mondok moro-moro juga pinter apa carane pripun mboten modern apa ajar sing YouTube napa-napa mboten pernah ajar nawusara mboten pernah ajar usul fikih mboten pernah ajar mustalah hadis mboten pernah ajar napa niku carane instrumen lah kami memahami dawuh Gusti Allah. Nah ya membahayakan katanya karena belajarnya tidak urut karena yang pesantren niku awet kelas dol tuh kelas nawa kelas cara pondok ini kelas alfiyah lah alfiyah pun rampung sih tempat ajari ilmu lainnya ini yang kita urut ya
Ya Allah. Nanti nek guru mondok 3 tahun 4 tahun itu dereng saged. Minimal sah mondokne 8 tahun. 8 tahun itu nembe rada paham. Mula menawi teng Mekah niku teng Abu Yazid Maliki. Niku harus 10 tahun. 10 tahun. Teng mriki Solo enten namine Habib Soleh Al-Kaf. Ade Habib Hasan ya. Kepanggih kula teng Mekah cerita. Jadi dia diterima di Mekah tapi harus 10 tahun. Harus 10 tahun. Niku suratnya mboten ditutuki ibuke. Nanti ibuke mboten asal. Akhirnya ibuke pun saya tahu ibu Habib ini Hasan Al-Kaf, Abdullah Al-Kaf, keluarga Al-Kaf, lain Kalman. Dia masih di Mekah, belum pulang. Soleh masih lakib, harus 10 tahun di sana. Kalau mereka tahun 2013, ini nembe anyar. Nanti 2023 mungkin baru pulang karena harus 10 tahun. Ini lari nopo, mubalek sing. Mau saya belajar urut ini rada kecuali piyambake gede ilmu laduni. Ilmu laduni itu mboten digoleki tapi saged piyambak karena mungkin orang tuanya atau dia cucunya Rasulullah dan sebagainya mungkin bisa. Tapi nek kasus kula ben sampe sing tiyang awam niku nggih rada angel, rada oleh ngaji. Wanita sekedhik saing kula mugi-mugi enten manfaatipun, mugi-mugi men sami dipun paringi istiqomah genipun ngaos, dipun paringi ilmu ingkang manfaat, dipun paringi kesehatan zahir batin, dan mugi-mugi dipun tebihaken saking fitnah akhir zaman menika, dan mugi-mugi men sami dipun paringi putra ingkang saleh salehah, dan mugi-mugi men sami dipun akhiri kanthi saking husnul khotimah. Wallahu taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.